Kanti, Wak. Muter-muter dalam banjir. Lho banjir nanti ada banjir. Iya. Matamu ora weruh. Ki udah banjir, Wak. Ini apa, Kang? Ah, lagi miwir ki, Blong. Niwir. Bawa apa iki sih? Aduh, San. Ya kaya ku. Bakone sing main bae lah. Inde kok ngene tokno Kowe di- rokokmu. Kowe dilinting disit, Ya. Rokokmu tokna. mulai dilinting disit ngerti tok kena. Belah gemblung. Kowe dilinting disit. Paling metune kaya Penting wayang. gimana penting grawut aduh. Jembute kabine. Kowe mana iki? Mana goblok. Ngono kaya wong gedean kowe. Itu Kang, Kowe nyolong ngendi? iki genane parkir oleh bungkus. Ya modal ngapa? Dilarang rokoke karo reke. Ya rek sing larang kok ora satu rek kok. Oh, berarti kowe gemblung anyaran. Bisa ora? Ora bisa kowe lah rokok anu rek haram kowe lah. Wah, tantangan kok kang dosa. Rek ora haram kowe lah. Kok langsung dadi, kok dasare tamu sing tangan alat terus ngemek. Ki anu rek anyar, dadi tesak maning. Iya kita leboke maning ki rek larang. Dadi mlebu sak maning kabehane. Lumayan. Ini nganggur satu sih. Dadi nambah ora bayar. Saya terus gitu ku menduan 10.000. Pangan nang lapangan. Rame-rame. Ngapa kowe? Baru pernah tampiling wong gemblung apa? Ini siapa bilang? Si apa sekolah? Kita simulasi gemblung gonmu ono. Aku sih pada orang sekolah nang. Murid dulu. Yo dayanane kuwi kabeh. Ora ngaji kowe, Jis? Embu. Dene mbuh. Kok ngaji sing ngene muslimin?